Respetjodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Trajectum corri organisatie lan herstructurering ono Surinaamse luchtvaartmaatschappij vis rampong volong pulur pro sen. Papa President Chandrika Prasad Santokhi angonimator ono ing tino Senen tanggal 24 Agustus ono ing de Nationale Assemblée pamerintah Suriname ngadepi pilihan SLM dinyat al akeh utawa perusahaan di luari. Pamerintah Suriname milih SLM dinyat akeh lan bakal ditindak akeh kabeh iku Bapak Presiden Santokhi anggone matur. Miturut kesalahan-kesalahan ono ing Energi Bedrijven Suriname NVEBS, pamerintah Suriname wis nggawe wiwitan karo neliti perusahaan iki. Krisis tim bakal maringi informasi bab reorganisasi kanggo berantasi sakjroning NVEBS. Bapak Presiden Santokhi nyausi uningo ono dina Senin tanggal 24 Agustus ono ing parlemen. Bapak Presiden Joko Widodo songko negara Indonesia sing mimpin negara-negara G20 ngundang Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi kanggo Heads of State and Government Summit ongko pitulas ono ing Bali. Kanggo ngasani Bapak Presiden Santokhi sing uko memimpin CARICOM, kunjungan iki bakal ono kesempatan gede kanggo CARICOM uko negara Suriname. Lispecjodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.